Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi iku tetep muga ing atase Kanjeng Nabi afdhalus sholati utawi luweh utama-utamane rahmat wassalami lan keselamatan. Kanjeng Nabi dawuh innallaha satuhune Allah taala muhulur sapa Allah iku layas alu takon sapa Allah al abda ing kawula ma mana'aka. Ma utawi apa suwiji-wiji iku mana anegah sapa apa maka ing sira idzaru aita tatkalane ningali sapa sira almungkaro ing kemungkaran antung kirahu. Ing yen to ingkar sapa sirahu ing ma. Fa idza laqona mongko tatkalane ya ngulang sapa Allahu Allah al abda ing kawula hujjatahu ing hujjai abdu qala mongko matur sapa abdu rabbi duh pangeran kula wasik tuku mandel kula bika ing panjenengan wa farik tulan wedi kula minan nasi saing menungso. Jadi benjing niku kita niku ditakoki kalih Gusti Allah. Kowe genya mengke kok meneng ae tanggamu nglakoni kemungkaran niku nek patahe kita niku ditedirno apik kalih Gusti Allah, asline kita niku nggih iso muni niku nggih diunekno kalih Gusti Allah. Iso mikir niku nggih diparingi pikiran apik kalih Gusti Allah ya dia. Kita niku perlu diulang kalih Gusti Allah. Nek kita niku trah ditakdirna apik kalih Gusti Allah nggih. Kita niku matur Robbi wasiktu bika wa faritu minan nas. Ya Allah kula niku nggih kula percaya kalih jenengan mawon, kula kumandel kalih jenengan mawon. Kula niku wedi kalih tiyang. Ya Allah ngoten. Dimbenjing niku kita niku ditakoki kalih Gusti Allah. Kene opo kowe cek meneng ae? Tanggamu nglakoni kemungkaran. Nah, terus kita niku jawab kita nek pancen diparingi bener kalih Gusti Allah lho nggih. Niku jawab kita Robbi wasiktu bika wa fariktu minan nas. Ya Allah kula niku nggih kula percaya kalih jenengan mawon. Ya Allah kula kumandel kalih jenengan mawon. Nah, kula niku wedi tiyang ya Allah. Lho ngaten. Waqala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iyakum wadiya sira kabeh wal julu saing lungguh alat turukati ing atase pura-pura dalan. Lha maksude nggih nang pinggire dalan. Di Kanjeng Nabi niku dawuh kowe iki aja jagongan nang pinggir ratan. Mboten ora kok maksude nang tengah ratan, nang pinggir ratan ngono kuwi. Karo delok wong liwat ngono kuwi. Kalu matur para sahabat malana mboten wonten iku tetep kedhewe kula budun utawi semugih innama hiya aing pestine utawi ratan iku majali sunanggih nggon lungguh kula nata hadas omong-omong kula fiha ing dalam turukot. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fa'idha abaitum mongko tatkalane nyegah sapa sira kabeh illa zalika angin ing mengkono-mengkono nggih niku al julus niku. Fa'atu mongko aweo sopo siro kabe atoriko ing dalan hakoha ing hae dalan. Kalu podo matur sopo sohabat wama utawi opo suwiji-wiji iku hakutoriki hae dalan. Kala jawab sopo Kanjeng Nabi Ghadul Basori yaiku ngeremakan meripat wakaful adalan nggih nyegah piloro warabdus salamilan nolak salam wal amrulan perintah bil ma'ruf kelawan bagus wanahyulan nyegah anil mungkari saking Allah. Maksudnya nggih ngene ku. Kowe iku aja jagongan nang pinggir ratan. Lho Kanjeng Nabi lho kenteng pundi malih wong niku nggih. Nggih ngene kula jagong nggih teng mriku niku. Ngoten. Ngene kula jagong nggih kula omong-omongan kalih tangga-tangga nggih teng mriku niku. Nek pancen kowe ya wis ora iso ora. Yes, nggone nyukur kuwi misale dikek-ikek ngoten niku nggih. Dikek-ikek dienggo jagong-jagong ya. Ya piye nek duwe ning kon wis kuwi. Lah gurine mah ya sawah umpamane ngoten. Yes, ngono niku. Ya wis, nek kowe ora iso ora ya berikan hak kepada jalan itu. Loh, jalan itu mempunyai hak. Ya, maksudnya orang yang lalu di jalan itu mempunyai hak. Apa kuwi hake ya iku nomor siji ngerem nomor lipat. Maksudnya nek ning wong wadon-wadon liwat kowe iku matamu aja jelalatan utawa ya sik ora wong wadon dan aja masih wong wae ngoten lho. Wonge sungkan mbok wasi. Nomor loro ya pokoke aja ganggu wong.
Nomor telu yo nek kono salam yo kowe wajib jawab. Nomor papat amar ma'ruf nahi mungkar. Niki sing srodo abot niki. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalamu bi'ni Adam utawi omongane anak Adam. Kulluhu ya sekabiane kalam iku alaihi melarati ing atase ibnu Adam. Lalahu ora manfaati nenggone ibnu Adam. Illa amrun bima'rufin anging perintah bagus au nahyan amungkarin utawa nyegah saking Allah. Au zikrullahi ta'ala utawa zikir ing Allah ta'ala. Jadi niki mustasna sing model ngeten niki napa? Mustasna napa niku? Kalam tam mujab mulane mustasnane amron nasab, nahyan nasab, zikrullahi nasab. Niku napa niku? Istilahe mustasna kalame wis kalam tam mujab. Kalamu bi'ni adama kulluhu alaihi lalahu. Ngerti nih gus, wes tam mujab. Terus mulane aneng illa amron bima'rufin au nahyan amungkarin au zikrullahi nasab kabeh. Amron nahyan zikrullahi. Omongan manusia itu semuanya itu merugikan manusia itu sendiri besok di dalam hidup setelah mati. Nah, setelah mati bahkan di dunia itu kadang-kadang wes merugikan diri kita sendiri. Kecuali omongan yang amar ma'ruf nahi mungkar atau omongan sing zikrullah. Nah, omongan sing zikrullah iki maksudnya ya zikrullah. Ya zikrullah iki kan ya omongan jenenge ngoten maksudnya ngoten.